kathahipun lare kelas kesah dhateng ruang gambar. Ruang punika inggih punika ruang keramat amargi kathah peraturan ingkang boten mlebet akal. Dados pundi malih kedah dilumpahaken supados dados murid ingkang bektos ing gurunipun. Lare-lare sedasa TPFL kalih kebingungan nggarap ayahan gambaripun. Wekdalipun wonten nilai malah dereng bubar. Guru gambar asmanipun Bapak Lili. Pak Lili sampun nyukani nasihat dhateng lare-lare supados minderek kagem numpuk gambar leres wekdal. Pak Lili wis ngomong ket kae lho cah, nek jenenge PR iki digarap ning omah, ora ning sekolah. Iki aku wis ngomong bola bali ora tau digatekno. Bocah zaman saiki mindset-e salah. Senengane gampangke tugase. Lah nggih Pak, pripun meneh? Lah iki tugas gambarmu donen wis bar apa durung? Dereng Pak. Ta durung bar. Terus meneh dibiji kapan nek ngono? Gambar rumbar meh dibiji. Iso bar jam piro gambare? Jam kalih Pak. Ya wis, garap cekak-ceket jam 2 Pak Lili biji. Rasah kakean guyon ndang digarap mudeng ora? Mudeng Pak. Lili nilaraken ruangan gambar. Lare-lare ngerjakaken ayahan gambaripun piyambak-piyambak. Lajeng wonten kalih murid ingkang nakal. Laminipun Nizar lan Udin. Udin lan Nizar tileman caket meja guru. Jar, din, ana Pak Lili. Nai. Sopo wis sing turunan ning ngarep? Blas rak tau dikongkon garap malah turunan. Lempekake atau gatekne gurune. Absen piro kuwi sing turunan? Ngapurane Pak Lili, kula Nizar absen 22. Kula absen 24, Pak. Napa turunan ning ngarep nang? Ngerti wae sekolah to? Nggih, Ngerti, Pak. Saged. Tak bunderi absenmu, kono bali ning panggonmu. Punipun kadosa Nizar lan Udin tileman wonten ngajeng Pak Lili dados rapi sensitif. Saben sanjang terus wonten ungkit-ungkit. Naminipun Nizar sampun awon amargi sampun dipun tandani dening Pak Lili. Gambaripun sampun bubar sedaya. Sapunika kanca-kanca salah layah-layah. Lan boten sadar menawi wonten Pak Lili ing ruanganipun. Nggih, Gas maju kuwi musuhe ning ngarep. Yo, oke Nas. Gas, Nas, musuhe ning ngarep Nas, tembak. Gas ajar gas kuwi tembak sing gas trompet. Yo, kuwi. Pak Lili, kuwi Pak Lili. Ti. Kuwi lho Pak Lili, anteng. Reneo nang, Reneo. Anas isih rak krungu celukane Pak Lili. Reneo nang, Kula Pak. yo bentukanmu iki to. Pripun Pak? Kowe yen ora niat sekolah balik wae. Tak jaluke surat ben kowe balik wae. Nggih Pak. Saka sekolah ndi to nang? SMP 505 Pak. Negeri to kuwi. Emang kowe ora diajari ra entuk dolan HP ning sekolahmu. Bentukanmu kok wedhus. Nggih Pak. Wis kono ora lek dikerjakake tugase. Wis ati ono tugas malah dolanan. Mbok baleni gamemu meneh, kasah sekolah pisan nang. Boten ngulangi Pak. Dinten semua pungkasan wonten ruang gambar. Tanpapun wonten kegiatan pramuka. Si Najwa murid kesayanganipun Pak Lili ajeng nyambut ruang gambar kanthi diskusi pramuka. Ngagem ruang gambar boten angsal sebarengan. Nanging Najwa ngayel kangge nyambut ruang gambar. Pak. Kula kalih rencang-rencang badhe minjem ruang gambar kangge diskusi pramuka. Ya kuwi pelajaran gambar ora. Nek ora ya ora usah salah-salah nggo ruang gambar. Ora oleh digo ya Najwa. Sekedap mawon, Pak. Lah kowe iso tanggung jawab mangi. Kabeh listrik dipateni, kunci dibalekke. Nggih, Pak, saged. Tak cekel omonganmu lho, Nas. Dang gawe surat pramukane. Yo, Mbak, lagi nulis iki lho. Tak tinggal sik yo.
Sasampunipun ngangge ruang gambar, kasuyatanipun AC, kipas, bilah dipunjuraken gesang lan boten wonten kejahaken. Lajeng wonten guru jurusan ingkang langkung lan sumerep menawi ruang gambar listrikipun boten wonten kejahaken. Lajeng Pak Lilik ngertos lan Nazwa saha kanca-kancanipun wonten ngarep. Pak Lilik ditegur dening Pak Dar. Sasampunipun puniku Pak Lilik negur Nazwa. Kowe iki piye to, Nas? Wong wis dikandhani pematene listrik iki wis ra bebas. Nek ana wong ngomong iki digatekno, ora penan wae. Dijak ngomong ki ra mudeng. Ngapurane Pak, pun kali nganggo uang gambare. Lah saiki terus piye? Pak Lilik kena tegur Pak Haryanto. Nek ngene, Pak Lilik sing kena salah to. Boten kula baleni Pak. Wis saiki ruang gambar ora oleh dijiling gawe kegiatan lain. Mbok baleni entek wae, Nas. Nggih Pak. Pak Lilik ki rewel lho. Pak harap apa lho? Aku wis njaluk maaf, Pak Lilik ngomel ae nyerahin peti. Lha bapakmu Mas. Rewel wae. Cah, aja kaya Nazwa ya, Cah. Dikandani ora gagas, ora digatekno. Dadine wingi ruang gambar iki dijarno urip listrike ngangesi 3 dina. Sedaya masalah ing ruang gambar sanes namung punika mawon. Nanging wonten masalah kunci dipunbekta wangsul dening Dava. Dava puniku wakil ketua rombel. Ketuane Fadire. Wekdal puniku piyambakipun boten saged wangsulaken kunci amargi tumut lombe. Dap, kuncinya dibalikke lho, aja lali. Iya, tak balikke mengko, males medun. Sedaya masalah ing ruang gambar sanes namung punika mawon. Nanging wonten masalah kunci dipunbekta wangsul dening Dava. Dava puniku wakil ketua rombel. Ketuane Fadire. Wekdal puniku piyambakipun boten saged wangsulaken kunci amargi tumut lombe. Dap, kuncine dibalikke lho, aja lali. Iya, tak balikke mengko, males medun. Aja lali. Iya. Salaresipun pinter punapa mboten puniku gumantung tiyangipun. Malah kunci dipunbekta wangsul sami Dava. Mboten dipun wangsulaken ugi. Wekdal ruang gambar dipunangge kelas sanes konangan sami Pak Lilik. Sing jenenge Fadila, Afina karo Ais dikongkon mara ning kantor nemoni Pak Lilik. Dap, kuncine wingi ora mbok balikke. Saiki nang endi? Ya Allah, ya malah lali ning omah ketinggalan. Terus piye iki disenengi Pak Lilik ora? Seneni lah. Sik. Ijit aku lek gojek. Enten apa Pak Lilik? Lah iki kuncine endi? Lah kok ora dibalekne maksud piye? Jelas rak tata ora duwe tanggung jawab. Sing bawa Dapa, Pak. Lah kuncine saiki ning endi? Kelas liya meh nganggo malah gak ana kuncine. Bawa Dapa, malah ketinggalan di rumah, Pak. Lah ancene ra pinter wong ngono kuwi. Aturane jenenge kunci ruang ning sekolah kuwi nek wis bar ya dibalekke ning gone meneh malah digo mulih. Anake menungso jan tenan. Sekedap, Pak, lagi OTW. Wis Dap, kowe tak pecat wae dadi wakil ketua rombel, ora gendah kerjamu. Pangapurane Pak Lilik pun gawe salah. Wis mbuh kuwi kancamu kelas liya do nunggoni kuncine. Hah? Kuncine malah hilang. Hilang, kowe ketinggalan.